Pambututan saking keluarga panjenenganipun Bapak dalasan Ibu Siti Mudawama, panjenenganipun Bapak Agus Pambuti sekeluarga, dalasan Pak Haji Ma'arif, monggo Bapak Haji Ma'arif, dalasan Pak Nur kasuwun foto sesarengan. Wow, nggih. Monggo Kak Mona. Nggih, alhamdulillah jan ceria banget. Ceria banget kula. Ora to Kak. Nek cucuke sakmene lho, manuke sak pira? Aku ngono lho bodho pitakonan. Napa? Perkara manuk to? Monggo ditingali anus dhewe mawon. Kemana saya? Kemana sayang? Sik kene. Kamu nah, alhamdulillah ngajengipun Pak Parman niku wonten lapangan. Nggih. Biasane nek mantenan niki, mantene engko nek sore bal-balan, Nggih. Heeh. Nek awan bal-balan ugi, nek dalu nggih saged bal-balan nggih. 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 Nggih rada wengi ngebal kula mawon. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah Kak Munah kita bersama bersua kembali. Ya rada maju, Niki nggih. Nggih Bapak sadèrèngé uluk salam nggih Bapak. Nggih sadèrèngipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Saged rawuh tenggene Bapak sinten iki Bapak? Bapak Suparman, Mangga Bagio, dawuhipun Suratmojo temanten, Mbak Francisca, dalasan Mas Alfian Rahma Hidayah. Mas Alfian. Mas Alfian ya Rahma. Alfian iki saking pundi Bapak? Kebun Sari Madiun, Tangga dhewe tibake jebule, Walah, tanggamu to yo. Tanggane sing ngomong iki lho. Kula to. Mboten. Kula pun dak pun dangu mboten teng Indonesia Bapak. Aku ning Turki kapan kali. Tak kira ning Bangladesh. Nggih Bapak, niki priasa saking Jiwan Velika Pro. Velika Production. Saged rawuh teng niki desa pundi to? Mriki Kartoharjo, nggih, kecamatanipun Rejomulyo, nggih kelurahanipun Rejomulyo, kecamatanipun Kartoharjo, Kota Madiun. Nggih Bapak niki tugas kula niki jogetne Manggala kali Dimas. Nggih satu lagu mawon joget. Satu lagu, Nggih mantuk. Oke. Ayo sini saya. Monggo ingkang dereng foto keluarga saking Kebun Sari, jangkepi. Kalajengaken keluarga saking Bapak Suparman sedaya kemawon. Ngoten. Semuanya seluruhnya keluarga dari Bapak Suparman dalasan Ibu Sri Mulyani. Nggih. Ayo sayang sini saya. Saya Mas 2, Manggala 2 sini ya. saya. Sebelum kita usai acara pada kesempatan siang hari ini. Kelisi agoyo kenangan pikir Wet kelopo iku arane kelusu Sisi gari di koran pitu Saben dino aku ra bisa turu Demen riko ngomong ora ke waktu Kak Mona Manggala iso kok wedi-gedi. Senenganmu cocok Mbak Mona ya Aye Manggala Gapura ye. Bokonge Yang perempuan bokongnya digoyang. Aring-aring bakar gede campur sawi Sampai kering uline iso nyikiri Gedang raja satu ranti pangan jodoh Timbang kurang lawan Yang perempuan boleh mulai. Pedot gedang sawi enake urepan klopo Ati iki kaya makan gorika Gedang raja Maju satu ranti siji. prakeli Yen ra percaya Maju siji. jodoh iki Maju aja mundur. Maju. Maju bareng Mbak Mona yo. Sinden bekernya Jawa Timur. Sinden menek apa ya? Kejak ayune luar biasa pokoknya. Mbak Mona. Persiapan.
Bokonge goyang. Dudu watu nanti arane pasir. Batu kambang keli ana ing pinggir. Baru ketemu awak langsung Suparman. Gelising akoyo kelangan pikir. Wit kelapa iku arane gelugu. Disigari dipore dadi pitu. Saben dina aku ra bisa turu kangen riko ngomong ora kewektu. Asik, Velika Nada. Sudah, ngatur suwun. Penak selamat dari maut we. Dari himbatan. Lah nggih, Kak ya delalah waktune singkat. Ya. Lah nggih, selamat dari maut. Nggih. Nggih, Wektalipun sampun gingsir siang, Nggih, mangke Bapak. saderengipun adzan zuhur kasuwun paripurna ngaten nggih. Nggih, pun cekap semanten Bapak, tugas kula Nggih. jenengan iki kula aturken sedheripun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Matur sembah warahmatullahi sedheripun, Ji. wabarakatuh. Nggih, silakan untuk kembali ke tempatnya masing-masing.